Kembali lagi bayi. Kembali lagi jambune mulai wah lo kelok jadine kono. Nggih. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampe klengkenge iki yo takon babat titik sira sithik. Nggih. Sithik ben iso jangka ge wone. Nek ngene jane wah nek tapi nggih. Aku salah gak takon blebet Pak Silo. Kudune anu pemirsa di blebeti nggih pemirsa di brongkos dadi mboten dipangan uler. Lho ngeten iki lho pemirsa. Kira dhuwur iki lho. Wong niki empon pril ngoten modele kok bayi. Lho, jangan cobi to. Oh, pemirsa, lho. Wah, iki dua di pemirsa pones dhuwur-dhuwur niku kok delok lho. Lho. Sing rodok mingir-mingir lambe iki lho. Ora kowaprah woe niku. Oh, dua di pemirsa, cuma beruler. Kudune bayi nggih. Tesek pentil ngoten niku, tesek bayi. Langsung dang dibuntel. Iku anggar dipangan wereng ijo ya iya ya Allah. Ngoten sedaya Mbah Yi lho. Mulai pemirsa ping pletik. Rupane ayu-ayu. Nggih, tapi ular sedaya pemirsa. Oh, cobi to jenengan pirsani to pemirsa sak mene kae woe. Tapi gak kena dimaem. Wis seneng neh. Niku berarti benjing-benjing meleh periode kedua langsung dibungkus. Langsung karo Bu mateng-mateng mentur-mentur lho. Lho, iki kaya obat apa ya tanya. Obat abet. Nyuwun tulung nggih pemirsa jenengan yang punya wit jambu, nyuwun solusine pemirsa nggih. Apa? Terus dikasih obat apa? Nah, tak solusine pemirsa ya. Tiwas ayu-ayu mboten saged dimaem lho pemirsa, pemirsa lho. Sak mono kae tekan dhuwur gak kena dimaem. Soale tiap pagi mesti ceblok pemirsa, teng pletuk teng pletuk teng pletuk. Di sini. Bayut apa neng di sampean? Bayut. Bikin nokosari kayak Mbak Yut. Teman peneng di. Oh, mapak. Masak ning warung aku titip. Oke. Mari kita adai lagi ya pemirsa. Masukno lagi ke kantong. Titipke Pak Kangkom nggih, Bu, sing nek Pak Kangkom mboten anu, mboten ada di rumah. Tak uncalke wer ngoten sedelo. Kula uncalke. Anggite kula alung titip mawon, tak titipke maksum mawon, Bu. Di anu mawon. Saya titip ke maksum saja nggih. Napa dicegat Pak Kangkum, Bu? Dicegat ora masalah, tak cegatno cegat ke Pak Kangkum nggih. Pokoke sing Jumatan mengke jenengan cegat mawon. Nggih. Nitip ngoten nggih teng masjid ngoten. Oh alah ki lak yo leh lagi pulang. Halo. Niku lho putrane Bu Nurul. Wis sapa Bu cilik-cilik? Dek, cilik-cilik. Sini, Dek. Sini. Eh, kayak diceluk Mbak Yun mboten. Cilik-cilik sini. Duh kok krungu mboten mlayu mriko iki, tak cilik-cilik empon mriko iki. Parae. Dek, rene, Dek. Sini, Dok. Rene. Sini. Di batur anake. Di temene ndi? Kancane ndi? Di kancane ndi? Kancane jarene, Dok. Ngetom sing iki anake. Susu bayi. Susu nek mati ya. Nggih, susu. Susu sing iki. Susu nek tunggal-tunggal iki jajane nggih siji-siji. Nek monggo. Sik, Dok, kancane ndi sijine? Kancane ndi, Dok? Heh. Mau kita kancane. Eh, gak apa-apa. Susu nggih. Dari Mbak Allah nggih. Oke, satu bilang apa, Dok? Makasih Mbak Allah ngono ya, Dok ya. Ayo, makasih. Makasih. Oh iya, makasih Mbak Allah. Cekeli, Dok. Nek cekeli, Dok. Ya. Ayo cah sekolah kae, gelem ora kae? Bu antre ra kapra. Lho. Titi.
Lek Titi sapa, Bu? Lek Titi sapa? Lek Titi anu anake Mas Pur. Oh, jenenge Lek Titi. Lek Riki. Lek Riki. Oh, sulane Rizki. Apa Titi? Oh, Lek Titi. Ya, makasih ya, Dok. Walah Bu, padu nomor rapat Bu iki wau kelas 6. Mengkane mboten olahraga. Oh, alah. Kan berita. Mumpun asal berita langsung dari Pak Guru. Guru. Pak Guru. Apa ning ndi kae? Sinten niku wau Pak Polisi mboten, Bu. Niki mumpun. Sing tak cegat to. Mumpun Dek sonten nika anu bayi napa mumpun kula tumbaske susu nggih. Niki ternyata sing susu iki napa nggih mboten kados biasane. Heeh. Tesik enten malih. Heeh, kuwi susu coklat ya. Nggih, satu dusnya ngeten iki teng berapa? 200.000 niki. 200.000. Nanti lebihane tak coba untuk niku lho Mbah Ying pun cerita kali Mbak Mbah Allah program sing lansia, susu nggih lansia. Mungkin jenengan sing tak nggo percobaan. Jenengan uji coba pemirsa iki mbok lansia kan mbok umure sudah kepala piro ya, kepala karoh dadi lansia ini pertemuan loh, lansia ikut. Lah kae kok malah rapat ning dalan kae cah cilik-cilik kae. Cah cilik loro mau. Nggih, rodang dianu malah teng dalan. Wis lanjut ae tak ning Pak Tangko mawon nek ngoten. Iya. Pun kesana pun Pak Tangko ora ngono semua ana lho. Lah nggih sinten nggih. Nyeget yang mawon nggih. Nama wes sinten mawon lek markam duka sinten pokoke mati lek markam wes pokoke sing terus banget enek jeneng kan tak nggih soalnya dio nggih mboten di rumah yo kan dio kan jumatane teng sekolahan pulange jam 3 pemirsa jam 1 itu paling enggak ya jam 3 paling ora ya jam 4 nggih pokoke pokoke sugo-sugo yo tugas jenengan adalah nyegat sing aku kene nang masjid ora men popo aku nggih pun kula tak mecah nongko nggih yo. Napa bar bar niki mawon rondok mengke nggih? Heeh, bar iki kok tak pecah nangkone. Oke. Kowe engko ning jemuan apa ora le? Heeh. Kok Mbak Yu nitip iki jajane kok kok ning masjid ya? Kok nggo nggo cek Pak engko parani rene jajane ya. Nyaki susu le. Medun sik. Medun. Rene. Medun nang cah pinter. Enggak apa-apa ya Mbak Yu nitip ya le ya. Heeh. Iki dari Mbak Mbak Allah ya susune ya. Kok pokok engko rene. Kok rene ya. Ya, aku mampir ya nek pe Jumatan ya mampir. Heeh. Ki kok bawa kok ning pojokan cedak jajan-jajan masjid kae. Masjid ya biasa ya. Heeh ya. Makasih Mbak Bawa. Iya, iya Le. Wes sampun to. Pun mboten sah nemu Pak Kangkung nggih kula. Pun mungkin titip Rian mawon. Rian ku kan ngecek Pak e. Nggih. Saya ini rencana. Rencana hari ini mau gawe Nogosari iki dimben utuh sik pemirsa. Iki soalnya jek enek nongko sing pastikan. Kita ngguna sik iki pemirsa, kita gawe sik nongko iki gawe Nogosari. Nogosari. Kayak Pak Iri sampe dulu. Kita mulai nggih pemirsa. Ini tepungnya tepung beras. Maaf, insiden. Tepung beras ini pakai 150 gram pemirsa. Terus saya tambahi tepung tapioka, nggih. Sik amino. Tepung tapioka, ini tak tambahi sekitar 5 sendok atau tepung kanji ya. 1, 2, 3, 4, 5 nggih pemirsa, 5. Terus ini santene. Santen dari setengah butir kelapa nggih. Wis cukupnya lah sekitar 800 ml nggih pemirsa. Santene kental banget. Diaduk-aduk. Iki godhong pandan pemirsa, tapi godhong pandane garing. Pokoke diaduk-aduk dulu nggih. Kabeh iki. Santen kental pemirsa ya. Terus bisa ditambah lagi. Oh. Nih, lho. Uyah. Uyah secukupnya. Iki semari sedep nggih to. Terus gula. Gula iki nganu pemirsa. Bisa jenengan bisa pakai nek pengen manis nggih 10, nek pengen mondo-mondo jenengan nggih 8 rata-rata.
loro. Terus berat loro pemirsa, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu ya pemirsa, wolu. Terus pokoknya diaduk-aduk sih pemirsa, diaduk-aduk. Terus gitu, gua naik wis roto. Kolet ngoten lho Bapak Sar. Genine lagi dicethekno. Oh. Terus apine tak cethekno nggih pemirsa. Terus diaduk-aduk terus pemirsa. Tambahi warna hijau sedikit pemirsa, sedikit ae. Iki manisnya ya wis pas pemirsa. Tergantung selera gih. Enek sing suwon manis tenanan. Enek sing seneng mondo-mondo. Ngoten ya pemirsa. Kasih warna hijau. Nah, ini nongkone bisa 200 gram. Terus dibungkusin nganggo godhong gedhang. Terus dikukus pemirsa. Ambune harum pemirsa, masih pandane garing tapi tetap wangi. Nah, sudah terus dibungkusi. Tuing. Wah, harum tenanan pemirsa. Ambune harum banget. Oke. Nah, pemirsa ini sudah anget-anget ya nuni. Terus mungkin di ane teng dendang dibungkus seneng besarine. Tapi jeneng julit bu, maksudnya menurut jenengan legine pripun? Wis legine. Mondo-mondo mawon nggih. Ya merga iki enak nongkone. Muga empon enten nongkone. Iki di pemirsa. Alon-alon Dok Tan. Besari nongko. Oh, sok dilipat ngoten tok pemirsa lho. Lah iya api bu, nge cantik jenengan. Bun, ngeten pemirsa. Langsung lo cedaknya gak bayi? Iya langsung. Ini gelisah ini. Loh, purek bayi? Iya purek, ngeporek. Oh alah, purek kan gue korek pemirsa. Caranya kok purek, aku purian piring pemirsa. Ora wong tok sing purik. Akhire kompore sudah bisa pemirsa. Nganggo acara purik. Nganggo acara purik barengan. Ini pemirsa. Mugo sarinang kak. Anggo korekan jus ngoten iki langsung bisa. Channel nek arep ditutup. Iya lah. Wong iki sing nganggo apa jenenge?
Jamel. Enak, guys. Aduh, guys, sirahku. Enak apa, yes. Dok? Ora enak kok, guys. Kareng kabe? Apa niki, Mam? Heh? Umbel-umbelnya apa kok? Kok segar tapi yo mbah-mbah esuk ngono lho yo. Kok yo tekok barang. Engko nek apa? Wis aku ireng-ireng apa kadak godhong pandan. Godhong pandan iku godhonge garing, Mbah Yu. Sampai tak jumput tok. Asih jan jumput. Tak jumput tapi tak kebetulan daun pandan pandan yang tersentai kok lah terus rotinya terus pripun Bu Yuni rotinya tadi langsung tadi dibawa ke masjid terus perwakilan perwakilan iya. Dari sekolah Mang Rene jaluk maaf soalnya tanpa pemberitahuan kui rapot sama kerja bakti ngono gak popo aku ngono gak popo sebenarnya mang harus tak gawani tak gawani bayi ujungnya mari nganu ini mendadak wis apa-apa tak kena masjid gak apa-apa le anu Mbak Yun rapotan karo kerja bakti gak apa-apa gak olahraga orang olahraga ya gak apa-apa isuk ya pemirsa isuk toh nongkone wis enak ada santene ada bayi niku nongkone tak pecah bincin mawon sesuk ae Terus niki nongkrong. Bayi, buk barongan, buk barongan, kak. Sakit bayi. Sakit bayi. Bocor bayi. Bayi pun naruh jam telu pun tak kukusnya tak kumen itu babonan pun kisah gawat di babonan gak apa-apa naruh jam telu pemirsa gawat di nih babon wih babon wih caranya bayi babon gawat di babon ginuk-ginuk wih ya sawah pemirsa kok is tonton terus konten sing amburadul sing ngopi rondas iki pokoke alhamdulillah mugo dipareng sehat kabeh amin umur dilancarno urusane lancarno pokoke kabeh lancar urusane mugo diparingi sehat kabeh amin
doa baik, kembali baik. Lho, mekan to pemirsa? Lho, mekan pemirsa. Napane sing modot? Ambek kula-kula nomah iki lho, ngerti ya? Bayame. Kula nomah diteki-teki pitik. Ora, apik-apik mah bar tak sopek. Ana apa pitike bar diteki telek. Ayo. Nggih pemirsa nggih. Oh. Bayame tukul. Bu mang mboke muni piye? Mbok ya. Yo gak piye-piye iki mang ibu kok makome mbahku resik-resik karo Bunda Dewi karo Repa. Terus dhuwure ngene, ing isore ngene iki nggone Mbok Yem. Intan teko Mbok Yem mung mri piye ngono. Yo gak mini piye-piye yo. Nek ahli kubur yo memintane yo kirim doa, kirim Fatihah, kirim doa supaya di sana Husnul Khotimah ditempatkan bersama orang-orang yang salih dan salehah, diterima semua amal kebaikan ini. Wes, ayo siap-siap. Intan, kudungnya ganti aja nganggo kuwi. Pemirsa, iki dibuka. Waduh, cek panas pemirsa. Waduh, panas e. Masih panas sekali. Duh. Oh, nek adem cantik pemirsa. Soalnya ini cek panas, harus pakai sendok ya. Harus pakai sendok. Sek, bismillah. Cek panas. Review. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mabarik lana ilah beserta lana wafimu agar banan. Mantap pemirsa. Semua aja panus. Aku bisa apa ya, atas ini aku lama ngeras nek adem itu soalnya sih panas. Demikian konten sore hari ini ya pemirsa. Doa dinowo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan parini sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenang pemirsa, enak.